Nah ini setelah batu ini dijatuhkan beberapa hari, kan ini ternyata muncul jatuh lagi. Oke, aku lo pas teng tajak nih itu. Abro betul. Betul. Langsung borot mundur lo serongke nganu nih gue. Aku lo pak telat apa lo gue? Lo pak jedul kan gue gue pak jedul. Kalau ngisar aku rungu suara nih. Oke. Nek watu niki separuhne niku ndera enten nggih. Betul enten. Betul enten nggih. Tak jek iki. Nek apa penting wong yo kotak sungkel. Ha nggih. Asing iki niki kita nggih mencine ndak mundur-mundur ya akeh okay. Nggih.
Berarti silirane wing ini kok telas gitu gitu. Iya telas. Nek aten kan agrowo to men, Mas. Lagi. Terus daran di ngalir aja. Pasir gosongan iki po ngenen sik sinten iki antare poker sakmenangan yo nek kurang bener bongkar kula bongkar teng jero candi obudur ning nek cara truk nggih angsal liwate niku liwate mlebet candi niku angsal mupeng-mupeng nggih kan sing kita men sak lere candi le mlebet sak medal sing pintu masuk wetan candi gitu ya mbak aku lo sek di jaman sekolah riyen teng Budur niku nggih pun pirang taun nggih kan oh lha men apa jang nah antara acara bareng yo Mbak tiang tadi tiang riko klon boten. Nggih. Wong garwane tiang Borobudur napa? Nggih. Borobudur e pundi? Niku Karangrejo. Oh Karangrejo. Ha. Siran candi. Si semono
Makanya otomatis melu doyong ngeten niku. Cara ngarung mentol niki jaran. Thank you.
Ngoter. Awi. Albur ana. Thank you.
di tempat ono. Thank you.
ya mak pir. Awas pun mulai kedung. Oh, ini takut nyujur Pak RT. Lepas agak beri lain mah. Ini lagi sebabnya. Ini. Aduh, caranya tambah.
satu pukulan iki. Ayo song. Langsung pecah nama ini Pak RT. Karah roh ahlinya lagi. Gak patah. Dijual, nah ini batu yang bagus ini dikumpulkan sendiri ya. Ini karena batu yang bisa laku dijual.
Oke. Awas, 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 awas. Bun, awas. Thank you.
Tetap ambrol nih gini cara tinggal beri ini dia mau duduran itu oke gantak lagi ampang ini.
Mas, dhuwur Mas. Dhuwur ngapa ya dhuwur niku? Mas. Dhuwur iki ngapa ya dhuwur niku? Dhuwur gen prakalan. Hah? Aduh pasir kok. Awas lu, awas awas Mas. Iya, tenang ge tiran tukang men. Sampai medan. Yo. Saya ngombe. Minum. Cukup air putih. Heh. Kayak seragam tak kayak? Gila saya tamu. Abet abet mboten niku nek dangkong. Iki watu remuk ndaran iki nggih. Sing niku nggih.
Ulet ya watune iki. Ulet watune. Was ngepyur. Isso. Ya, begitulah aktivitas penambangan pasir kali ini. Jumpa lagi di video-video lingkup Merapi berikutnya.